Halo seluruh kabeh, dadi iki maningar gawe film web series tentang Ramadan. Wis pada ngerti urung web series kuwi apa? Urung, wis. Urung, wis. Tak jelas apa. Web series kuwi film sing berkelanjutan. Dadi nang film kuwi ora kudu durasine ora kudu dawa. Mbok ana sing komenan kayak iki ya. Durasine kurang dawa, Lur. Ora apik lah. Nah, kayak kuwi contohnya. Karena aku sakit hati. Karena komenan film ini sing judulnya Ketemu Bidadari Kebumen, pada setuju susan nang film Maninga nang web series ke bakalan ana susan. Ki wonge. Tada. Lah, cepetan angkat nek. Jadi aja pada kalian subscribe, like, kalau komen ya. Terus aja kalian share juga mengkancah-kancahnya kalian. Pengen langsung nonton web series saya, tonton bayu, oke. As-salatu khairum minan. Alhamdulillah bisa melu puasa maning. Alhamdulillah maning mau puasane karo sing enak-enak. Ana susu, karo iwak. Pokoknya nikmat banget lah. Oh iya. Tarmin puasa lagi ya. Iya. Jajar sahur kae. Parani belang kawan. Min, tar Min, turu ya. Ih, orang dikunci. Alasan, temenan turu. Min, tangi. Min. Siapa ya? Ah, kucing. Oh, kucing. Oh, is tangi jatuh baik kok. Oh ya cum, kira sapu yang ditakoni. Siapa malah jatuh kucing? Berarti kan kucing. Tangi nak kerucut. Bilar mana? Nah, lo. Bocah turu-turu toh. Nah, anak apa sih kue? Anak-anak lagi anak-anak turu kok. Anak-anak puasa lah kue. Ya puasa lah. Sahur karo apa kue? Sega karo mici tok kok. Ya alhamdulillah lah sisa sahur. Jarku kue malah turu-turu tok rasa sahur. Maning nggak nyampe pengen puasa. Tapi kau ngerti ora syarat-syaratnya main puasa musah? Ya ngerti. Apa Joel sebutna? Siji Islam. Ya, benar. Loro niat. Ya, benar. Nek ini gue tok. Wis, maning gak gue tok. Sian liane ngabur. Apa iya? Iya. Salah apa bae sebutna? Iya, tapi toke syarat wajib puasa. Sing pertama, sing bener kau mau ngomong agamamu Islam. Selanjutnya kau harus berakal lan kau harus balik kan dotok mbok maning no nyamen dotok ya
syukurlah dadi kowe bisa mikir. Selanjutnya, kowe sehat fisik karo mental. Lan kowe ora lagi lunga ado, ora lagi nang perjalanan. Lunga ado kowe misalkan kowe lunga nang Jakarta, ngepit, kira apa-apa ora puasa. Tapi aja deket-deket nang koplak kowe malah buka nang kana, batal nang puasa kowe ora boleh. Maning ngoplak edok. Lho, gue ngerti nang koplak edok, aja jarak mana lho. Ya ora lah, Jung. Mbok tapi. Min, kok lanang tapi kan ya? Ya lanang lah. Pinggir kok mateng apa? Mari ngomandeng. Maksud deh, nek wedon kira oleh puasa nek lagi haid. Merasa tak jelas lah ya, haid apa? Kok lanang, be? Enggak, bertok ya. Sit, sabar, Mbok. Kok mau kan ngomong niat? Ngerti ora niat gue apa? Ya nek niat lah. Niat. Niat gue, kue ndongan sekang hati menggusti Allah main puasamu diterima, lan puasamu gue barokah niat sing temenan ngerti ora niat ndongane puasa ke priwe? Yus ngerti lah wis ya syukur lah nek kue ngerti niate moga berkah tapi yang namanya nge sing kue banget kue gue kudu bisa nahan kencot, nahan puasamu kan imsak, tekan maghrib bisa ora kayak betoknya ya bisa lah aja bisa-bisa toh tinggal turu terus tekan maghrib kan penak nah kuwi sing salah aja dianggap turu-turu toh daripada kayak turu-turu toh mending kowe maca Quran doakna wong liya tentang wong tuamu keluargamu karo kanca-kancamu main puasamu lebih barokah pahalamu juga lebih akeh aja turu-turu tok jare-jare turu berpahala pak tapi nek turune kayak orang gede